Met, ane di met, met, met apa nanti? Apa nanti? Oh, ikan ibu watak kau lo met. Eh, ibu watak kau. Kami ibu kami tua watak kau. Ibu met itu kau. Jasnya dicampur. Ibu dipakai jasnya pak. Anakku, jasnya macam ale. Jasnya dipakai. Jasnya dipakai. Elah, sumu apa ya tinggi? Tinggi. Mas, sampean nyanyi sing kepenak lo mas. Ya. Kok maling ini Hengki ya? Eh Hengki piye? Hengki rame laku. Sopo gitu? Namanya siapa cantik? Litiana Teddy Ute. Sopo cuma? Litiana Teddy Ute. Lek Liti tok apa iku? Ya Liti. Aja anu mat kowe mat. Aja sembrono lho Mas, padha-padha Banyuwangi ne. Aja ngono. Kowe ndi ta Banyu ngene Mbak Yu? Perbatasan. Perbatasan ndi? Kumitir. Berarti sing penari kae awakmu. Lah iso jogete piye Mbak Yu? Ya ngene biasa Mas. Terus ya. Ya Mbak Yu. Wis joget. Joget mat perbatasan Jember karo Banyuwangi. Iki kok saiki awakmu mari ngene terus kuwi. Kabeh kuwi komplit to kae nek. Kudu komplit Mas, sampean mumpung wis wani munggah kudu tanggung jawab. Ayo. Komplit iki. Iki awakmu ben Banyuwangi. Bocah iki suarane ya apik. Ya apik. Suwi-suwi wedi to. Ora-ora, wis rasa wedi. Paling ngemut ya, Mbak. Sok-sok Mas. Delok situasi. Siap. Iku mau talene apa heng iki mbure? Kok heng piye to? Liti. Iya. Liti. Ayah apliti, Del. Oh, dadi suwi ning kumitir sampean. Ya. Suwi, Mas. Pak Sugira rawuh. Ireng dalu Pak Sugira. Anak abahe. Abah. Kupar. Nyapa? Nyapa kowe guyu? Ora apa-apa, Mas. Oh, yang guyu ki bar dikek. Pak Kira karo aku ngene to, Mas. Oh, kanca. Kecantol. Masalah. Met kecantol. Kok kowe nganggo Mas Teddy? Ya. Mburi nganggo Mas Teddy ki apa ya wis kenal? Ya kenal to. Ute lho ya artine apa? Urung tambel. Ya. Lah wis munggah iki tambel. Tambel. Mas Demi, siap paling gak nembang sampean. Loh, ojo imet sik awakmu sik. Awakmu sik nembang. Aku ora pamer, Mas. Wingi lagi ndek wingi rekaman karo Musik Van. Mas Wandra. Oh, Wandra. Siap. Rekaman. Yo ngrekam ning omahe iki tak rekam. Mesem. Maksudnya cari ngisi vokal. Ngisi siapa? Cari ngisi vokal. Ini kalau nyanyi wopie. Lu mau ngerekam ya kancani ya iso. Oh rumah saku. Nyanyi. Rondon di tuh kari kempes ini pokok. Cohan lu met, lu met. Ini lu met lagunya lu met. Lagunya lu met. Ini lagu. Lagu lama Mas, lagunya Mas. Aku takon. Sampai ini rondo apa sih anu perawan? Ya aku sih perawan ting-ting tuh Mas. Masa ting-ting? Ting-ting. Lu ngisi ting-ting? Ya kan nabuh gamelan. Oh ding-ding. Oh siap. Nembang ya saya. Iya Mas. Delok men suarane. Ini lho demet ini Pak Wedi suan. Ora. Ora apa-apa. Hendang Susanti. Hendang Sulastri. Ya apal kamu. Bocah ayu idaman ing ati. Ya iso. Senang mure omonganmu sangat kudu tak terima aja ku pancengkan kok setan galak iki napa lagumu lagu ini Mas Mandra lho Mas Mandra iya Endang Sulastri iki lho sing ganti lagune kayak enak imet Susanti tak pilih Sulastri terus mulai Mas aku kurang ngomong sampai lagi ora bener nyanyine iki lho dai nyanyi munti. Oh, coba orang tarik tuh. Coba orang tarik tuh lagu angel-angel kok rumah saya. Coba C, Mas. C. Mohon izin, Pak. Izin, Pak. Mana bunda, mana bunda. Itu bunda, bunda. Apa tuh kocor lah barang lu nembang sing apik nembang sing saiki sing lagi viral sabar sih to aku izin lu Mas iki didelok ana kembaranku barang sapa Saiba Safaat Saiba Safana ora Safa Saiba Saufa Saufa kembaranku iya Pak bapak iki jenenge Safaat iya nyampe lagi viral lah nyanyi piye Saiba lah nyanyi piye nadane Mas A Nah, aneh. Ah. Sang loro to. Piye lah nyanyi saiba. Kangen yo.
Eh, masa apa? Kita setruk gitu. Kayak Saibah zaman kuwi, mari mangan. Bakso pedes. Oh, kepedesan. Ya lagu itu yang lagi viral, viral apa lah, sekarang? Coba. Ya Pak, paling enggak ya lagu-lagu sekarang, Mas. Siap, siap, siap. Orang musisi Banyuwangi banyak sekali, siap, siap. Seniman-seniwati okay, hadir okay. Semua seniman di sini. Handal-handal ini yang Banyuwangi luar biasa. Ya itu perlu dicontoh. Iya. Menjaga kerukunan, siap. Walaupun kita itu sesama penyanyi, iya, tapi tidak ada jaim ataupun iya, jaga gengsi. Bener, Pak. Mau izin, Pak Sekira. Nyapa tuh izin, izin dekat mau nyapa. Wes tuh izin. Orang nelek wong izin, kok udah udah perlu temu yang keliru ya. Oke, Mas. Nadanya, Mas. Apa nduk? C. Apa nduk? C. Senyum sih, senyum. Kok C? Aduh, Pak Edi mesti arep nyangon ya. Ora. Kuwi apa enggak kayak aku wae. Met, ayo met. Oke, saya Pak Edi. Kuwi iki dikokon Mas Edi. Pak, siap. Yo dompet riwari ini jarinya apa mas? Ya ampun, kok rumah saya kok ini dikongkan mas tadi awakmu itu komputer iya iya aduh jauh-jauh pak jauh emang seperti itu kesaksian yang luar biasa keluarga yang dulu harmonis ya, dan sekarang laga-laganya gemuk tapi susu kok kayak gini gini lho apa hari ini aduh pak sama nojong ini pak pak tanggapannya larang nyapa? Tanggapamu lu larang. Kowe nyapa kok nangis? Cil. Saibah kok nangis nyapa? Eh, polahmu. Iki kok nyampe nangis iku lu nyapa? Aku merasa ternoda. Alah, kok iso ternodai. Wong keset. Tanggapane jaremu larang. Siap. Blitar Banyuwangi. Siap. Lah kok mau disumpeli koyo ngene iki lho. Gek kelakuane opo lho. Pak, Mas. Nyapa? Ngene iki tenan, Mas. Harga kiriku terinjak-rinjak. Masa susuku diawalah. Iki susu-susunan wis tok ngene ae. Nembang karo Mas Demi iso ya? Ya iso Mas. Kaya ngono kuwi. Manajemene Percil ya. Tanggapan larang. Yuk, Cil. Apa? Kok iso mbok uyal lho. Lah menane ya mesane. Kowe iki polahmu kaya ngono kuwi. Lah menane mesane. Ya mosok kaya ngene iki lho. Lho, biyo-biyo. Mas Sugira. Wis ado, yo. Dadi ngrasake pun dadi susu langsung rusak. Piye? Kowe tak omong kira ngrasake. Piye? Sampeyan oleh nyekel iki oleh. Heeh. Iki wong wedok. Iya, Mas. Tenan. Iki wong wedok aja sembrono, aja gawe sembrono. Tenan. Iki nek nesu modot sampeyan. Wong wedok iki dilus, dilus, dilus. Heh, aja mbok diowo-owo. Patet. Iki lho, Pak. Kurang mendukur aku. Mas Demi. Peru. Sampeyan ra demek, Mas. Masak. Teme-teme apa kok ngawur karo Mas aku. Iki lho nembang iki, Mat. Mat, nembang nyanyi, Mat. Nembang. Nyanyi, Mat. Wong ajan. Cil. Sik. Tanggapamu larang lho, Lil. Nggih. Mau woro-woro piro? 100 juta. Siap. Jane ora sampe. Ora sampe. 45 juta. Cukup di sini. Oh, abis sindane ya ayu-ayu. Ayu-ayu. Tapi aku terlalu kurang ajar. Lah kok iso? Lah kok ning kene iki sokeh 47 bencong. Bencel, bencis, lah kok Blitar ado-ado mbok gawa kaya ngono kuwi. Iki dudu banci, Pak. Apa? Iki rel sepur. Biyene. Kuwi dudu aku ringin pitu, Pak. Polamu. Kok ngerti kono barang to? Kok ngerti? Polamu. Aku dhisik anu RT ning kono. Astrologi. Ringin pitu yo anu udah padang bulan. Ayo, nyanyi Mat ya. Mat, ayo, nyanyi Mat. Mas, nyanyi. Mat, nyanyi. Ayo. Ajaran. Aku jan lorat. Mari Mat. Sek. Sek. Weh. Le. Siap. Le. Ayo sapa neh? Iki murung. Iya mari ngene, Imat sek. Imat sek ta. Ayo, mari ngene nek areni barang lho. Eh, tepuk tepuknya mana? Tepuk-tepuknya. Tepuk tangan lho. Ayo tepuk tangan kabeh. Bene Mas tadi ben ayem. Lagune apa, Mat? Larang apa iki? Apa? Mana apa? Budaya, Mas? Sucian ya, Mat? Mas Sucian. Ya, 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 wis. Siap. Oke. Mas Demi. Teko Blitar penyanyine Pangga Banyuwangi. Siap. Rek kurang ajar percil. Nadane A, Kak. Mas Demi. Sucian nanti, Mat. Sekarang iku, Mas. Mat. Sucian nanti. Siap. Mas Demi. Mas Demi Jos luar biasa sekarang, Mas. Apa nek? Penyanyi Demi Jos. Sony. Eh. Rambutmu mau nending, Wisoni. Ayo, ayo, Mat. Ral apa anu? Ral. Ral. Ral, Mat.
Aku mana sama Samet? Saiba. Siapa nih? Saiba. Kape. Ada Dini, Mbak Saiba, Nisa, Dini, ada Mbak Dini. Dela. Juga Dela. Mohon. Enak. Siapa yang? Mbak Reni. Mbak Reni. Mau balik kan? Oh mulai. Ayo. Enak Nisa. Nisa. Dela. Bella. Nisa. Bella. Siapa itu? Ayu Rosita. Saiba. Bella. Siapa? Golon. Nisa. Rosmini. Ayo. Nyanyi nek jenenge Rosmini. Mau nek Vita to, Vita. Baru-baru masih bersama Rosmini. Vitaku maksudnya Vitaku. Penak Rosmini tenan. Vitaku. Bareng-bareng harja bersama. Ayo Nisa, Dela. Mbak kok enggak pas ya nada gue. Siap, Be. Ya, gorene gak undangan. Asem-asem. Iya wes man-man. Dela, undangan, Be Dela. Cak undang. Aku nih cedak karo anu Saiba merasa tersaingi. Ngapa kok tersaingi? Jajal. Disi aku lah yuk. Dulur kembar to Mas Saiba iki. Kok beda nyapa? Anjen aku anu metu dhisik Mas. Aku dipancal kon jero. Ada yang beda. Dhisik aku tangan ngene ya tak tato. Tato. Tekek gitu. Tekek. Nyanyine apa nyanyi ben rembugan sih. Anu Mbak Reni anu napa? Lagune. Ya oke. Aku manut. Eh? Aku sama joget. Isin aku Mas. Nyapo isin? Hah? Nyapo isin biasa ngisi cincin. Sampe joget. Ya ngene udah. Sampe joget. Sesuk ora becek ora isin aku ngene iki. Nek ra gelem nyanyi anu usung-usung piring ning buri lho. Politik pinter gitu saiki. Iki lah ra becek isin aku sesuk. Kaya wis sapa dunggah nek barang lho kenanmu lho. Kaya duwe pikiran ngundangi barang. Kaya jelek lho. Sak percil lho ya gede. Ya lah ya kalau pas iki lho kan. Oke ndak apa-apa, ndak apa-apa. Suara lho. Oke. Lagune napa? Aku manut. Suara apa? Suara aku seneng. Iya, suara. Lek. Suara apa, Mas? Suara entut. Lagu suara. Oh, lagune suara, Mbak. Iya. Wis suara apik lagu. Iya, lu suara. Suara, Mas. Suara lah. Iki gak mau teneng neng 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 neng. Suara sulek. Duduk kuwi, Pak. Duduk. Duduk kuwi. Mula aja kari seru-seru. Halo, Pak. Duduk. Tonong tong teng duduk kuwi Pak. Duduk no gamelan Mas. Sarep. Yuk. Suara iki jajal ya. Berarti jajake sosok gak tak garap lagu kulon etanan. Jadi sosok agak maju saya. Saman sama siapa? Saman siapa? Mbak piye to yang? Ya Allah. Aja ngono. Piye? Bojoku mana? Keliru. Wes piye lah nyeluke piye to Cak? Ya panggil aja Aa. Yang sini bisa. Hei, Septi Tang. Eh, apa? Kowe bisa nyanyi apa? Bisa nyanyi apa? Lagune, Mbak. Ya aku ya lagu runtah to, Mas. Piye? Piye? Sing panona alus, hidung alus, bibir alus, patok alus. Kabeh alus. Aja ngono, rapi. Bibir bermawar jawer ayam, paling enak mot susu. Iya. Kopi susu. Iya. Kopi susu. Pak Kundet. Nggih. Kene di, Pak. Kene di, Pak. Kene di. Mas Sireng, kene ae, Mas. Kene apa? Pak Gundet, kalau semua sudah mantennya Pak Gundet. Oh mantan. Tadi minta Mas Mantan sama Mbak Mas Mantan. Mas Rafli. Ya Mas Mbak Hani. Rafli sama Mbak Hingga. Heni ya. Mbak Heni sama Mas Rafli untuk naik ke atas panggung. Kita foto aja, enggak foto aja di atas panggung. Kita foto bersama Mas Arif Cireng. Uwong sing tak tresnani tak gawe sandaran. Foto-foto bersama temanten okay, berdua. Ya, semoga temanten menjadi keluarga sakinah mawaddah lan warohmah dan diparingi momongan soleh lan solehah. Foto ya, hitungan 1 sampai 2000 kakak ya. Mas, kebanyakan Mas. How yang mempesona. Kleru Mas. Mas, fotonya kebalik Mas. Mbak Eki wo. Lah kok mbok walik iki ya karepmu. Mas, sampean kebalik Mas. Sampean sini. Sini. Sama di sini. Mas itu. Nah, lu kok ini nutupi Mas. Kene iki nutupi. Nah. Kak katuan. Oke ini toh. Katu. Nah, Pak. Nah. Teng, kene nang kowe kancaku. Kowe kancaku, Pak. Mas, aku sing moto sampean munggah, Mas. Aja. Kowe kancaku. Aja. Mari kene.
Siap. Terima kasih capek Mas Rafli. Capek. Capek. Oh, kalau capek. Capek, kalau capek bisa istirahat di kamar aja, Mas. Istirahat di kamar. Ayo langsung tus. Mas, ngapain tuh kok tus?